sik suwene rek. Ora ono induk. Aduh, tuku tulupan ndek iki mau pirawan? Ning ngarep sekolahan, Mbok, Mang. Regane 5.000. Padahal jaman biyen iki lho, regane mek selawe repis. Lek gak ngono biyen mbok iso gawe dhewe. Gampang iki gawene, Nduk. Kare golek pring di pinggir kali. Iya, aja nostalgia. Orane endi? Apa kertas tak gawe isih iki lho, Mbok. Oh iya, sik. Padha wae. Nang prank kira tau digawe sinau. Nduk kertas nduk. Kertas apa iki, Mbok? Kertas gak kangge iki gawean wis. Ya wis tak banyu. Iso nduk. Lek gak iso kene tak uruki. Suarane cek banter. Iya iki lho, Mbok, kertasnya wis tak telesi. Ayo sampe nuruki. Kene tak anokno. Iso sampean, Mbok. Yo iso ta. Wong iki dolane mbok jaman biyen. Dijejejno kene sik, yo. Ini. Deloken yo racikane mbok iki, Nduk. Set. Halo! Motoku! Aduh, ini motoku, Mbok. Nduk, aku ancen kudu mbok sing apik gawe awakmu. Supaya Nduk. Pengira sampean, Mbok, jadi kagem aku motoku lara. Kok isone ngomongi ngurui putrine dhewe ditolong. Anjene mbok iki gak tau diri, putune dhewe dilarani. Beri lo motoku. Panas rasane, Mbok. Dudukan mbok ambek tolong pakai dudukan. Akeh dudukan, Nduk. Apa Mbok? Kok padha tangis-tangisan? Aku man larani putuku dhewe gawe tanganku. Bayangno man nelongsone man. Balasan, Nduk. Anjene mbokmu sing goblok, bodoh, kurang hati-hati. Wes ngomong apa ae. Lagi lang, aku engko ajarono garap tugas yo lang. Waduh, lek kok aku gak iso lan, kok kerja, lek saiki ayo. Kon ngono iku lang, gak tulus ngajari aku. Mek 10 soal kok tugasku lang. Wes, Nduk, lek gimana gak iso nguruki, tak mbok ae sing nguruki. Ayo gak apa-apa. PR ku tugasnya bahasa Inggris. Sampai ngerti ya? Gak ngerti sih. Ya kan kok iso belajar bareng-bareng, Nduk. Lek mbok gak ngerti, mbok takon awakmu. Lek awakmu gak ngerti takon mbok. Ya iso mumet wong loro, Mbok. Tugasnya gak mari otot-ototan sing iyo. Digarap saiki ae lan tau ruki, mumpung aku gurung budal kerja.